tanggal 28 iku main ana kontes tauhid Quran asalam balong panggang. Iki sindene ono sing ngepen karo Bu Julaika sing teko Surakarta. Meneh iso ketemu karo Bu Julaika. Nggih. Main ana pondok pesantren. Iya, iso ngaji. Lah iso didik. Ya belajar no. Ya belajar istilah. Saya belajar lagu sing utama. Iya, Nduk. Wis saiki sarane wis rampung saiki ayo ngandak nang critane cekel iki wah rame urung tau lagu iki aku nanyar oh iya aku nanyar wingi pancet iki anyar wah ketepan ngoleh kok barengan kabeh dalam anakku ketu waji ya wayangan ana Sukodono Sidoarjo tanggal 20 dalang metal sing tau wayangan ana Belanda atas iki tahun baru nang Belanda nganggo bahasa Inggris wayangane bahasa Inggris ayo kayak contoh kono cuplikan wae bahasa Inggris takone Deuruci apa seno mejang Deuruci mejang apa seno karo Anoman apa seno petuk Rukmukolo bahasa Inggris salah siji dicuplik Pencapane Dewa Ruci mawon nggih. Oh iya oke. Kula ora terlali soalé duwe pun telas. Oh duwe telas oke. Saking Berutara ya. Iya, teko Brotoseno. Bahasa Inggris ya. Then what does reality look like? Come into me. Dive into your heart. Bima. The only thing you can undeniably do in life is your way back to the Atma. And that is the true reality. Life's about how you keep me alive. The little light that never goes to illuminates everything around you. You can't invent anything in one day, but you must remember that as far as the journey goes, it is only to return home, to visit me, your own self. Pun jenengan sing ngertekaken, Pak. Ya, thank you very much. Ayo, Maisen Brotoseno. Meduro iki tretan TV. Ya iki anakku iki ben kuliah yo isi Surakarta ning orang YouTube. Ya, barengan bisa. Menit tandakku teko isi kabeh. Digawe anakku ya ora apa-apa sing ngalah sing tuwek. Main nang ponpes pondok pesantren. Ya, sindene kudungan malah sing pengasuh pondok pesantren itu gak oleh kudungan. Wis cek ngerti ya apa wong Jawa iki. Nah, pacake wong Jawa cek tau dadi tradisine wong Jawa ya apa cek ngerti. Ha iki. Di tradisi gampang punah harus dilestarikno ya oke ayo Nduk mengko dilanjut season kedua goro-goro yang main di bedal gumuro sepucak wukir wus tinggal bedal ingin saka jeroning koro soroten saya nyoroti megalan gondong
padha ngetan mulo tingkahing para wadyabala. Anjak tinebak candrane. Anjak tegese walang tinebak watang kaya ana walang kene tebae watang paten bener paten pencolot tingkahing para wadyabala baris rapet sing alor padha alor. Nedya padha ngetan padha ngetan mulon padha mulon. Ler selo prakiti. Ler tendine selo karane ratu prakiti semut. Pepindhane semut merambat ana sela-selane watu. Gledi tar ana kendhati. Basaning para wadyabala sekaya petakas pamikan kang wis mulang kali bedhil pasut. Tolong dipun pepahi aja nganti kuciwak negara. Kodam kacarita ingkang medal jauh satira pringgo dadi Raden Arya Gadot larak Bambang Sekartejo kabeto dhateng padyane alun-alun dan ajar kaya ngajar Rajakaya. Siade nek saya di
tiba kang kaya mangke niki mang. Pun kakang dilarak satriya gagah perkoso. Mergani mbok menawa prancocot anggonku. Kandha marang Prabu Kuntadewa ana wong meneng bethuket jumerai. Orang disangkani yo kok sawape pelidon sak isor kursi gadhek iki sawatake marang Jiwara Kakang yo pun kakang sono syarat satrio gagak perkoso iki mang ladal yen kaya mengkono ngene jare gene kasusila gene tata krama ngene jare ngamarta wapi api sing ndi yen kaya ngene iki wajib di raso apa bisane kendhawa iki temen-temen becik aja nganti ana cacat lan cacat kan gunane sepisan wis ana dulure ora ana kok malah ora goleki wis 3 wulan setengah lha iki yen kaya mengono kersane Kakang Bambang Sekartejo Jepono Satrio gagah perkoso ladalah yo Kakang yen kaya mengono gampang ngono adimu aku aja patir tak botoi saka kadohan yayi.
jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang nangkung latiala iki sing nyeret Kakang Bambang Sekartejo mang satrio gagah perkusa dadane nyemromo brengo ketel apane Pandhawa yen sliramu redep karo aku balik sapa kang dadi namamu Latiala parat wong ditakoni durung aku jenenge dadak males pitakon iso kok lihat mincuk lambe sujanane wong lanang ketemu ana papan lebuh dodo awakmu tempak tanting angkat junjung kelawan aku umpamane sliramu kalah aja nganti sliramu kalah tanpa aran bagus gede sujanane aja guyu ae ta wat manguyu ae Ereake Kakang Bambang Sekartejo anak muridé Rama Penemban ing Pertapan Madyakantang Rama Begawan Tunggul Wulu ya pundhut Kirana Sakti kang dadi namaku pundhut Kirana Sakti bener balik di sana sapa tepungake aku Satriya Pringgodani putra Kanjeng Rama Werkudara ya aku Raden Arya Gatotkaca kang dadi namamu Gatotkaca kang dadi namamu ora nganggo sicip monggo balik mawon lho lah kok ngajak balik kok niku lho kare selamat ngoten lho niki elek-elek niki angkatan udara Kang Marto mila nek mboten waspada estu jenengan estu wakil ojo nyilik-nyilik atine Bendara Gogo Mungsa Gatotkaca ana waran elek pernatane negara Ngamarta wis tresik karo Kakang Bambang Sekartejo wis ketok gak rukun anggone seduluran para Pandhawa ini umume rukun apik kabeh temen kabeh jujur kabeh iki buktine dari gene kasusilan gene tata krama kok malah kekarepan durung nganti dipoto disatengi dan apa ngene pernatan wong Ngamarta bakal bongkar pernatane anggap tekamu karo gawe kaon perkara deder perkara pancene aku deder perkara aku kudu bisa ngasih perkara lancalah Gatotkaca kan kok kok kira wedi karo sliramu ngono ta bila kadare Gatotkaca penglawet tanganku ini balik sliramu gak merokot sembah idri-idran tangan Gatotkaca awas
Gak kena tak tepot, gak kena tak dodok. Tak dodok so. Aduh, gak. Kalah lagi ya. Woi.
Dorong sah. Tadi ini barang kok. Yo, balik ini. Teman-teman Dedoyo tiba pono kawan. Waduh. Dak kena disepeleno, Pak kena disepele. Nuwun sewu no, nek jenengan iki tiru-tiru sami kemawon penjen madani awake dhewe lho, panjenengan madani awake dhewe. Napa carane? Lek ya awake dhewe kok berdomisili di daerah Mojokerto. Tidak apa-apa. Yang penting bisa meniru. Tapi meniru jangan dibuat-buat. Harus dia enak-enak. Apa dia enak-enak? Ya, dibagus-bagus. Lah gerak oli, Pak. Ade enten gone di dhewe, nek gak gerak terulan kunedan, gak gerak petanan kunedan. Jane nggih padha ae. Musim beda niku mung dialeke. Iya, Cak. Aja madan-madani. Ono dalam terulan gawe wayang petanan dilokno. Apa wayang petanan? Kamu dalan kok nilokno. Siapa mbok? Dadi aku ojo kabeh ku bola-boli aja. Pin wayang iki aku masih wayang model apa ae tak tono gak fanatik model fanatik kayak iso maju dikritik yo gak
gelem, diarani yo gak gelem. Apa dicatet padha karo dandane awake dhewe iso koreksi. Awake nek ngono kurang bener aku dicacat. Matur numbah nuwun, berarti wong nyacat aku wayangan aku bengi mang. Ngestono temen ngemati teman-teman. Ngono. Iya kan Yus, wayang model apa ya kok? Sing penting pokoke duwe nek cara ini duwe, cara ini duwe, gak apa-apa. Oke. Ana mburi ngene, ojo rembug bodomu dhewe. Pak Mundu ni wae napa sing larain gua. Sebenarnya waktu ini kurang enak karo kula jadi kurang enak di sepurane. Ya wis mencene tutu kei. Kocial. Tapi ngen mandi. Ku mandi. Mana cerita gadingan wajan kula den kuat. Arep nyoba opo. Oke. Dikono kon kene padha ae. Desa, ae. Kadut ojo. Ojo kakean sumbar. Ayo gelem bali opo ora? Yen ora gelem bali kelakon balimu. Bali aran kelakon. Ojo klacuk, ojo sombong kon. Tunggun saudara. Pendel sak nalika. Bodhot Kirana Sakti. Dasar enten layang ratri asring nampi pejanganipun ingkang Rama Kembang Jaya Kawijayan napa dene kawruh kebatingan sampun diperlampahi dawuh-dawuh saking guru ora nate merewakake dawuhe guru. Saknalika jaya kanthi daya tetrapal siun kebatinane cokol kramate tanggane Kirana Sakti kaya bateng keserempet pelor. Awas mati dening aku. Ya Allah. Bondo surat, bondo keplok. Kungkumen bendaramu aku yo Ki. Pak Mujini lan Pak Mundu wingi ndara. Dodo kalah menang keplok ya cak iya. Woi.
kali kocok. Ayo milih. Ya. Mender. Ayo sok. Suka banget tak beli. Gak oleh. Amerika Setan. Gak oleh. Itu padem. Di dodo. Ya. Bodoh ngikuti. Woi. Bumi nira konjang kanjeng, langit biru gelap. Oh, dulu manjat bumi meleset minggat Dirgandor Imut Purwo Kecino Imut Irin Purwo Kanten Sino Pungkasan kenapa ngaji ini ngaji abid duwi Yono sun rapalo ngajinyo abid duwi
jabet duwe den rapal bandane rumangsa sarwaja. Paten kemerket paten kemrinting kaya pendalem salatun ketendang samirana. Kreket grinjing Gatkodong pinaringan dewa Sumpeng suket jelonjono apa dayane Sumpeng suket jelonjono yang den sipatake ketinggal Jepri Prayana saka daya dayane sumpeng suket jelonjono pinaringan dewa melih sampun rendo pindana kangge nimbang minggah ing Girgantara yen dhuwur aja nganti dhuwur cendhek aja nganti cendhek ditimbang kanthi sampun rendo pimangkinca pinaringan dewa melih tumpak maju katremu daya kaseteni lumpak maju katremu mongkono pendhita tapa dadi tawar mongkono gunung angker dadi taware saka daya dayane tumpak maju katremu pinaringan dewa melih sabuk cindhe puspita tegese sabuk tali cindhe puspita kembang nyata Gatotkaca menika kembange Pandhawa ya alap-alaping Pandhawa ya jagone Dewa Suralaya lebya Purwodecina lebya lali Purwakancan Decina pungkasan lali pungkasan tandane Gatotkaca ing Gandhara ora kaya satriya kaya beledek dan iblis awas bajul bendereng mbok menawa bodol cerita muda weru jawane
Ayo, muduna papan jembar unggau papan awang-awang muduna papan jembar unggau papan awang-awang Gatot Kaca kagel modern licik mesti mati di kaca awas tebune ojo lain tutup pemongane sing aku bae Gatot Kaca ketoke wis kalah. Ora kelakon bisa nanding kridaning pundhut Kirana Saktiaku. Keweran nanding kasektenku Gatot Kaca, ayo. Apa sing kon gawe daya? Ora kelakon mundur sajangka. Jagat Dewa Bathara ya jagat wasesane Bathara kang nanggung ladal. Waduh, wong wis tiba bolak-balik ketok
wis kalah. Gak gelem ngakoni kalah. Oh, sik meteng-teng ae. Sik bek ngumbar angkara muka. Ya. Yen kaya ngono tunggul sawetara. Gatot Kaca. Dasar Gatot Kaca menika satriya. Pringgondani. Yen tembak tanding angkat junjung. Gelem kalah yen awake wis ledek kaya lilin paring basan ora kena didu perang meneh. Iku nek diarani kalah tekade putra Pandhawa mekaten. Eling-eling Gatot Kaca menika putra Pendalungan. Tegese putra Pendalungan. Ibu buta Rama Jawa. Ibu buta Rama Jawa. Najan to Gatot Kaca. Yen Triwikrama bisa ngedelake siung modhet gawani sak tuwani warak mencap mau bisa. Dasar negara Pringgondani biyen asale negarane buta. Biyen negara Pringgondani ratune buta, pati buta, wadya balane buta kabeh. Najan di bawah Gatot Kaca isih akeh butane. Desa ngadesa. Kadang wae kalau wae. Umpama ana pamong lurah, lurahe ya buta. Umpama cari-cari ya buta, kebayan-kebayan buta, polo-polone buta, kauli-kauli. Rakyat ya buta kabeh. Senajan ana wong duwe gawe nanggap Ludruk sing duwe gawe buta. Ludruke ya buta kabeh. Najan nanggap toprak ya buta kabeh. Wiyogane ya buta kabeh. Najan tolo wong duwe gawe nanggap wayange buta kabeh. Panjake ya buta, sindene ya buta. Dalange satriya utama ya satriya bagus. Ngetingalake daya-daya kasene ora eleng menusane eleng buta Pringgondani kalih sumbang awas tak gigit pedhot bulumu mati gak urut jawan. Kakang Sekarrejo kok malah nyegah adimu aku bakal nandingi Gatot Kaca aku durung ngalah. Pas pandangmu ulatno deloken Gatot Kaca saiki Triwikrama eling butan sapa Gatot Kaca bakal iloko durung konangan awake dhewe. Tak candhae Gatot Kaca tak ipat-ipatan
Osok Budo Kakang Bambang Sekartejo. Hari Juno, ayo kene ora kelakon menang kon karo aku.
Thank